kugek sak dunito mel mel anakku sing tak tresnani anak-anakku nolo gareng Petruk apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padharjo sak praptamu dole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra Pambayun inggih menika pun nolo gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune bapak tampanana ya tole kula pundi engko jiman paripik dayanana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Allah tenan inggih. Prayogakno nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuan iki nala gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petruk kanthong bolong Padharjo sak papramu Petruk kanthong bolong pangestunipun Rama Semar wilujeng Pak bukti kula katur nggih Pak iya tak tampa pangestune bapak tampanana dayanana uripmu Petruk kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rah kayuwanan pangestunipun bapak dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakno nggonmu ngadhep sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padharjo sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar, lah ra tenan. Nering sambi kala sowanku tansah pinayungan ing kami dadan pangestuku tanpa ana ya Mas. Walik to. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah gini iso basa iso iki cok mingan prayogake Bagong nun nggih Bapak Semar sampun boten kirang prayogi Rama nolo gareng dalem Pak Petro wonten dawuh Bagong piye mir anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembukan mergo iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih ngestokaken dawuh kersanipun bapak keparengipun bading rembak perkawis menopo mong sadurunge aku miwiti rembukan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar boleh. Nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembuk bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembuk bareng-bareng antaraning aku gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembuk babakan karang kadempel. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyun mapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun mapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya, cah telu tak keparengake gage gawis. Kene ndang cekat-cek nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang buswito. Siliring samirana mri
rampung sekar kadung maweh raras renaning griya wis matur. Aku mau wis kondo. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tule. Nadyan Karang Kadempel kuwi ming wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngene nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjo marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi di Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah tek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing iso dibanggake. Duwe sewijining papan sing iso dinggo ngangkat marang jenenging padhukuhan. Ya jenenging padhukuhan, ya jenenging kawula sak padhukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha mbudidaya kanthi linambarane kelas mujutake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike kanthi cara mengkono padhukuhane bakal kondang kawenang-wenang. Luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak.
Ananging kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kanthah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu di dadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso iki apa, Dul? Koringakoso iki apa? Goblok kabeh. Koringakoso iki pintu langit. No? Karang kadempel iki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Hmm? Apa orang duwe niat didandani? Aja nggantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Ha? Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakoso iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, puluh wetune para kawula iso mundhak. Conto, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora kotor dadi diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar romongane terus ngawur, "Ah, nek ora ngono, ah nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos." Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayu wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gileleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda iki kok nggih. Wah, penting lho. Cagak tua ing negara, cagak tua ing desa, cagak tua ing pedukuhan iki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya cuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora.
Iki duangeten kok, Gong. Akarang saiki mbok, pangono kuwi angel dilangi. Aku nganti susah ngadepi canom-nom kuwi jan. Saiki ora nang nggon peteng, Tru. Oh. Kuburan kuwi nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem, Bagong. Nggih, Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadi apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing pintruk lan kuwi Bagong. Sidhem droning pasewakan wadya gum tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta Perbuti mandono raras ing ong ong. Jadi ngantos parbu sampai bawa cono kasaru ingkang prapto wonten ing Karangka Dembel nenggih lancur lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja Dumrajeb tanpa larapan karya kagiat Kang Samya Mulat. Oh,
tata trapsilaniro ngajamaken astaniro astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranta ndika magawe pranta kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung ngidin ya kek kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den yo Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawa-wai adat kula niki mung batur kula niki mung ponakawan dik sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengko kula kualat ora Kiai sembahku tampa nono nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng den iya Kiai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar nggih kula tampi nala gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih den nala gareng tak tampa reng pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih den yo nala gareng pangestuku tampanana nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara iya nolo gareng tak tombo pengestuku tambah nono noni nge ayo truk urut iya Ndara Antasena bekti kula iya truk tak tombo pengestuku iya truk nge Ndara Gatotkaca bekti kula iya truk tak tombo pengestuku tambah nono Ndara Antarja bekti kula nge den iya truk tak tombo pengestuku tambah nono nge iya kong sing ngarep sapa Antasena Ndara Antasena bekti kula konjong nggih Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Yo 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 yo. Duta nendi? Adere ngerti. Teng pundi niki mengke? Yo yo. Bekti kula nggih Den. Yo untuk Bagong tak tampa pangestuku tampa nono yo Bagong. Nono nggih. Sangat angel kawula mlindhatosaken jimat paripe. Korodo bindeng kowe. Pilek e. Oh yo. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampa nono. Nun nggih. Sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kaya sapa to? Antarja kuwi ora apa rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethoe. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Barepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjung nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampa nono yo Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan panuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka kakek Semar wondene surasaning nawala
Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatut karo Kakang Anturjo. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhe nempiak kurang sagak, kakehan gludhuk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndoro. Perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndoro-ndoro Antarja, ndoro Garkaca, ndoro Antasena ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndak entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane Durna Prabeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak cilikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Kula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Tuh, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane iki digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane okeh-okeh-okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha mila saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak
ampingi sarto kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu Kyai Semar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaru praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajang tanpa larapan. Yai Semar, aku sing prapta Kakang Semar aja kaget. Sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanggih ing kawidadane ring sambikula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayataka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulo garing katampa pangestu tampanana. Lha nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bukti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kanthong bolong tak tampa pangestu tampanana. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bukti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu tampanana, Bagong. Ning sanget kan kula mendi. Melu cepet iki lho. Aku nolih omong cepet banget teh. Nek rata imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Anggih, wigatosipun menapa? Jejeripun tiang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dateng kula. Adan. Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara
esok tekaning pati. Mongko madal saring usodo. Wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasiswa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sewijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Seman. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wancing ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih nopo? Aja lara atimu, aku tak matur marang sane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang dak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken dongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng riko mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah. Rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentolo, sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan lidadi nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar Badrana marang negara Mandura dawuhing dewa
dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagoning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge apa gong tambal tumbal ha tumbal tumbal apa tambal tumbal tumbal apa tambul tumbal tumbal saya nesu aku penyakit gugu karepe dhewe nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng bareng digenahi karo pono kawan sing jenenge Petro kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wela. Kawanan kowe ling ucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungsa e, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Asane iki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watok nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar Gagabrana nama ya. Badrana, Badrana ya. Nayantaka Bojogati. Duduk manang ngunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk manang ngunung? Wis rasa cerewet kok ngono dak takokke ora. Goleki nondo, Pak. Moh. Engko duduk manang ngono goleki nondo engko engko nggoro aku. Wis. Eh, bales menang. Hah? Nek bapak arep digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah sing liyane tumbal ora masalah gawanan bapak nggo ngeneng kene ya nggo apa nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal berarti kan mung dipateni monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni ateges aku ora weruh bapak meneh aku kelangan bapak ha terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar terus kawulamu tentrem terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada anda panjang kuar gak nggo tumbal Semar tukunen kowe cecil sih meneng wae Pak ngono payu larang gak ke Pak ora apa-apa ya ya tra ya oh Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak kakek nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkasa to Pak eh waduh ngedoni ya Semar hah aku sing ora trimo aku ora trimo lah aku tekan kene kudu mboyong Semar eh ora iso mboyong Semar kena mboyong Semar waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti.
Nek minta makke Gunung Jugro kae aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugro kabeh yakin ambo. Gunung 10 wis to. Tamane Jugro kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya yo. Iya ya. Lah entuk nanti kok oh, gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutu ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Wei. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Wei, eh blengal, panomeng cacat sebentar lho. Wani karo Baladewa ngono apa wae? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho Le. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Heeh. Sing loro diglundungke mrana bae kok. Mesake ora jero banget ya ora. Aja ngangu lho Pras kok mancing ngono. Kok nang kuyuh saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Eh, kok iki ngguyung apa Baladewa? Kok melu ngguyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kau kok kau mesem-mesem. Orang kenal, aku mengelucu karo Petro karo Gareng ya Petro. Aku dadi kau melung guyu. Wah, manus mana jajalan? Butuhnya bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora itu tak boyong ojo lakon tuh sobo kira-kira kau kuat nadai kiai nenggolo. Kiai galau goro barat. Tiar. Ayo, ke pusakamu gimu tok ke go. Bisa kendor. Durung tak empake. Ajarene iso nggo nutuk gunung. Ha iki nek ndo rati matke ya nggo nutuk ya ora jugrek. Mung kaya wong keplok. Iya. Ayo Kangge, nek pancen kawan karo Baladewa. Kangge, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badranaya aja nglakon dosa, Bagong. Nang endi papan ana terkati dayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Bagong. Ngopo kok mundur? Tratapan ya aku. Ha terus. Oke. Wis mesin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kate dayan. Bagong. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge ngene. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas. Didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa, kula manut. Yen kowe ikhlas,
mapanot dina iki tak boyong Semar Bodronaja. Monggo ndara kula kantun derek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsa mondo Kyai Semar Bodronaja nang Kisanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Kasil ngan kadidayan linangkung bebasan diwongi Jawanta. Dupi arsa ngrayang Kilurah Semar Bodronaja kena dayaning Kilurah Semar Bodronaja dawah kalenggak nata mandura. Ilang sipating nata mandura nenggih perjineman pasetan gaya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa e, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan rata tenan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh. Aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Aduh. Eh, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar. Iya ya tak nei urip Jaramaya tak nei urip. Aduh. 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 Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mir. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Bagong, lawe iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. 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 Bagong. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapak kuwi sih payu to? Ala nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana iki aku? Ayo wetenge loro lho kae Gong Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampe ku bejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki karang kadempel. Wis ngramyang ngebaki karang kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga.
Nek isik ganggu karang kadempel, ah iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Oh. Pun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe kegayuan kuwi cobane mesti enggal teko. Ha jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda la kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga ali sak wadya balane pun ngeramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lha dal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampean kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturjo, ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bola sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garengmu benga pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis. Pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendingin nopo Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora yo ladrang apa Ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti. Aku kuwi isane ping pangkur. Aku kuwi isane ping pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning pananggilan. Kyai Semar sum mlebet. Madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken
Kidung Suci Santi Mulyo. Thank you.
parekoten prayatno semureres eko bali Titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ing emas emas sati seso ane pu sana kilaran ing tengah latar ilang lintang bima sekti Mastu pun romo sidem. Abi kena mastu sulat merimbang jagat karono sinan tondo kawisisaning bisono. Sono sinamung lang melopes temasus tantun lambaing budo sinan tur tutur. Katilo tulo tulat melap ting balatio minor si toko pomo pramnes koro karono kiyotum yang zaman burwo. Dinarti tameng lalu tomangget kapasan aning gubito kan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebiar dumadining wayang purwo borakaning kondo linarik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yang dinaraso yo karaos mulat cari rohang rosomani buruhing diri rosoru mongsong rumangsani nirjal mo ngilu koco jarwe becer nakup cahing jari tolo becerus gemelar jeruning pakeliran yaiku sejati namerik sani pakeliran dinggit purwo Surya Condro Darum Yang Kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi diri bawono purwo tekeng dusino gilir kemanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kang kartu mangkar kaya siram ben kaya jawabati kerembia dadi padhang ing kutu-kutu alang atoga bulan monom yang brontoyo dadi braan lan pawicalan padhang trawangan nari sanggang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangrane bukir abang merngangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu, semunusang di bangarko. Katon semua belak kanan kiri ngabangnya semut jenar, kabar bawah itu dari sang di bang Basonto. Tanam tuh katon itu royo-royo hamangku gunung, ingang biru moyo-moyo. Pucuin gunung-gunung melan gendanu kasih dan Prabon Jono, lenggat lenggut, nganti kaya gunung, makuto mego. Tanwa tawis dangu selain kablo dasi, dene rasangu kaya buka garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi sang mangarko saya dangu saya inggil katos narik jagat pus katon melok dulengin keblat papat lor kidul witan kulon sumare jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan kung madani kekuwunging paduku aning karang kadempel ya winastan ing klambi sireng punapa winastan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tan tuwuh
woh-wohan polo kasimpar polo pemendem polo gumantung dadurur-durur janing perut jawet sangking puluh tuning bumi ingkang saka langkung kata pramilo nastan klampis ireng awet telengi padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jemeng nadaring padukuan wonten wismo limasan ingkabus keladuk sepuh gebyok gedek linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sangat jenging wismo katingal kemalebit sang dwi warna abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto lah sinten to wau ingin katemben lenggah cinondro tanasane sambung tetungguling padukuan karangka dempel ya pamunging poro pandowo inggi pono kamaning madukoro nomo kiai lurah semar ya noyon toko ya budro noyo ya saron sari dudo manangunung jurudya punto prasonto wong bugo sampir bojo gati inggi kiai ismoyo Semar tekesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar noyon toko noyo ulat antoko tekesi pati yang menuju peteng atin ulat iki lurah Semar yayah kaya wong mati bodro noyo bodro rembulan noyo ulat yang menuju karenan penggali ulat iki lurah Semar yayah wulan dadari saron sari sak separi pulai tansah neng semake ora saru malah sari dudo manang unung wujud iki ayo noyon toko saru wong ewu haki yang diarani lanang mongko kopek yang wadun kok rerawisan jurudyah punto prasonto tegesi pamonging satru kang nganggayu kautaman janggan smoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo broto sabar drono lilolan legowo wong bugo sambir tegesi jalmo kang puskali sangking panggudo pangrencono badan binggu dini kanikmatan ing dunyo anane amung sarwa merdika lair tusing batin bujo gati tegesi dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman ismaya minangka pepenget dumadining si ismaya duwe nguni saking esmuning cahya meninging gesang kidura semana indahkan darmaning pamung awin ada dasar wibawa sentoso lan wijaksono wibawa lirih sabarang tindak ada dasar jujur lan mikulahake sahirat ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja sentosa lirih tansah teguing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring pangwasaning Gusti ngakarya jagat wicaksana lirih pono ing paningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh sak mari pula yamung sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinaryo karyo orang nanti anggunggung diri tansah mulat gelagating swasono kang linaras kelewan keblating cipto seng seming rosso gergetik karso lan babaring karyo risa juga sang lurah Semar nedo lenggah madani pendamping padukuhan longok-longok kaya tinggok datan mubat datan musik sinten kepareng ngayun menika to warnane putra ketiga kilurah nola gareng petruk sumamono kuwi ora bagong dumi mulat sawanipun sang yo para putra bajo grawolan penggalipun kilurah noyontoko mila sigra murmani pangandikan lurah Semar wau kaya mangono jeneng pangandika kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
kasewakan pusana maneka warna Beteng Udyono Miang Pandra Sarwarukmo so merat kenyaring tejo sisiring tadi wimbuh kekonto amri tersnani anak-anakku nolo gareng Petro opo dene kowe Bagong
sowan ngersaning Bapak Padharjo sak pratamu. Tuli pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun nala garing kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Tole. Kula pundi engko jiman paripik dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Allah nan inggih. Prayogakno nggonmu ngadhep eneng pendopo pedhukuhan iki nala garing sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petro kantrong bolong Padharjo sak papramu Petro kantrong bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng Pak. Bukti kula katur nggih Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu Petro. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakno nggonmu ngadhep sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padharjo sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lah ra tenan. Nering sambi kala suwanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku Tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa, Petruk aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Kaya gini iso basa, iso iki cok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala gareng dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye mer? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembukan. Mergo iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa. Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembuk bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembuk bareng-bareng antaraning aku Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik. Mergo mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembuk babakan karang kadempel. Oh inggih ngestakaken dawuh. Nyun mangapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun mangapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gawis. Kene ndang cekat-ceket nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendrah ingkang puswito. Siliring samirana mrih oong sekar kadung
ing maweh raras retnaning driya ong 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 ing Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem, Pak. Nggih, Pak, dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kondo. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole. Nadyan Karang Kadempel kuwi ming wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjo marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing isa dibanggake. Duwe sewijining papan sing isa dinggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha mbudidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora ming Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu di dadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa.
Koring akoso iki apa to? Koring akoso iki apa? Goblok kabeh. Koring akoso iki pintu langit. No? Karang kadempel iki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Hm? Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Ya. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki koring akoso iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, bulu wetune para kawula iso mundhak. Conto padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngaten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendikake Bapak? Nek meng gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora kon-kon dadi diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing rejo, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Ah nek ra ngono, ah nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh ngandian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia tho, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko. Nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok nggih. Wah penting lho. Cagak tua ing negara, cagak tua ing desa, cagak tua ing pedukuhan iki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, ya cuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki duangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok e, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom-nom kuwi jan. Saiki ora nang nggon peteng, Tru. Oh. Kuburan wis nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran.
pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing petruk lan kuwi Bagong. Sidhem droning pasewakan wadya gum tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta Perbuti Mandana raras ing jadi ngantos paripun sampai bawah sono kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur-lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajab tanpa larapan karya kagiat kang samya mulat. Silaniro
Yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung ngeten ya kek kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tiba sepadha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den yo Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawa-wai adat kula niki ming batur kula niki ming ponokawan dek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kualat ora Kiai sembahku tampan ana nggih kula tampit dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng den yo Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur yo Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampan ana. Nun nggih. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana nun nggih ayo truk urut yo Ndara Antasena bekti kula yo truk tak tampa pangestuku yo truk nggih Ndara Gatotkaca bekti kula yo truk tak tampa pangestuku tampan ana Ndara Antarja bekti kula nggih Den yo truk tak tampa pangestuku tampan ana nggih yo Kang sing ngarep sapa Antasena Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Yo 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 yo. Duta nendi? Adere ngerti. Teng pundi niki mengke? Yo yo. Bekti kula nggih Den. Yo untuk Bagong tak tampa pangestuku tampan ngono yo Bagong. Nun nggih. Sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Korodo bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kase mboten. Antarja kuwi ora apal ro ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjo nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampan ana yo Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasane dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan panuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku. Kayak nalika semono aku nampa nawala saka kakek Semar. Wondene surasaning nawala kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja.
ora janjane iki arek eneng apa lan kakek Semar kuwi duwe wigati apa. Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika. Hah, raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun karang kadempel. Mergo karang kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak karang kadempel, mila niat kula kalih para kawula sak karang kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegede nempiak kurang sagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean iku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndoro. Perkara ngono to nggih pokoke cekak gampange nyuwun dana saking ndoro-ndoro Antarja ndoro Garkaca ndoro Antasena ora ya gong iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndak entek ya nek dicakke apik nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak cilikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Kula awak dhewe kudu wani ndandani karang kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi mengko nek wis dadi awake dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo. Yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya
sinumaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing oh dereng antos maripun.